Putra kang dala tumingal Acampuh samya medali Larang prithwi lating kanta kang langkung mangun sangiti Menjang sangaji mijil ladenya medali Uta Surawilaga kaya buta singa bregil Pasti tunggu gendang ngambak kuyo Mengkoto para kadang Narendra Nadyan wis sawetara dina padha sanggrah ana ladan ngalengka lan ingsun percaya menawa sira para kadang Narendra wis padha pirsa jejulukku Prabu Bramadiraja saka ing timbul taunan ning kasa baline jeneng ingsun nglenggana durung pirsa mungguh sapa wae para kadang Narendra kang padha lenggah iki mula murih urma ketinggone padha kekadangan becik sepisan meneh sira padha nepungna jejuluke lan saka ngendi negarane kabeh mau pamrih supaya cetha lan saya kulina sak banjure siji lan sijine ora darbe rasa tida-tida oh iki Kakang Prabu kula wingking saking gari parang jumanten jejuluk kula Prabu Sekti Sura Prabu Sekti Sura nggih inggih nderek gegulang tepang ngladi wanusiwun kula saking negari Tawang Alun jejuluk kula Prabu Mudawasesa nggih kula saking negari Bantar Maruta jejuluk kula Prabu Sewandana Kakang Prabu nggih kula saking negari Pareng Dumarjo jejuluk kula Prabu Baranjana iya Sang Prabu ingsun paring tarima kasih dene wis kepareng angambali padha nepungke pribadine dewi-dewi sawise ngono apa paduka para sinuwun lan para ratu sida bakal nglamar Dewi Sukèksi kaluhuran jauh paduka Kakang Prabu Bramadiraja kula kepengin garwa Dewi Sukèksi minangka prameswaring negari Parang Jumanten awit kula tasih Jaka Kumalakala Kakang Prabu kula inggih semanten ugi Kakang Prabu kula kepengin garwa Dewi Sukèksi menika jalaran kula dereng gadah turun saking garwa kula gadah panyuwuran supados kula palakrama malih sinten mangertos kanthi palakrama malih menika mangke lajeng saged nuwuhaken turun kangge nyambung sejarah kula kok Prabu. Lah yen Prabu Sewandana apa ya bakal ngayunke Dewi Sukèksi? Nggih. Kaluhuran dawuh paduka Kakang Prabu. Awit kula nampi wangsit saking Bathara. Negari kula badhe kondang kaluka dumugi ning saindenging jagat menawi kula saged dhaup kaliyan Dewi Sukèksi. Awit kaperbawan asmanipun Dewi Sukèksi sumenika luwih dene Keksi menika ketingal dados Dewi Sukèksi menika wanita ingkang ketingal gadah daya linangkung mila mboten mokal menawi mangke kelampan kula garwa saged merbawani dados kondang negari kula Bantar Maruta Kakang Prabu ya sira Prabu Baranjana ya arep ngayunke Dewi Sukèksi nggih kaluhuran dawuh paduka sinuwun Prabu Bramadiraja kula kepingin garwa Yayi Dewi Sukèksi jalaran sambutan keluarta menika wonten bang pinten-pinten yuta kula menawi kula sampun dhaup kaliyan Dewi Sukèksi badhe kula kan ngewangi nyicil pop rambut jaji apa sambung ora pete olehmu bakal garwa Sukèksi karo olehmu nyicil dhuwit kuwi ngaten sinuwun Sukèksi menika anak putranipun Prabu Sumali ingkang kondang Ratu Sugih bandhanipun menawi kula sampun kelampan garwa Dewi Sukèksi mangke kula saged nyuwun ngampil arta kangge nyicil kala wau wah kowe iki ambak ratu jebul pikiranmu malah kaya rampok yen ngono pancen lahir batin nggone padha ngayunake Dewi Sukèksi para kadang padha sumurpa kalebu panjenenganipun uga nglamar Dewi Sukèksi nanging padha tak jarwani
adine Prabu Sumani kang wujud buta arane Jambu Mangli kuwi ngedekake sayembara perang. Lamun bisa ngasorake kadigdayane sira lagi cedhak karo Dewi Sukesi. Kang kaping pindhone Dewi Sukesi uga darbe bebono. Sapa wae kelakon mboyong Dewi Sukesi waton bisa medharake kawruh sastra Jendra Hayuningrat. Mula kanggo para narendra aluwung padha baliya marang negaramu dewi-dewi. Ora jering ingsun ngilani dadaning para ratu. Sira ora bakal bisa ngasorake kadigdayane Raden Jambu Mangli. Apa meneh kowe bakal medhar kawruh sastra Jendra. Nanging yen Prabu Bramadiraja sayembara rong perkara mau wis eneng regemanku. Ora nguntak leringenan Jojo bang maling wengis kumantot pepening lati netrandek ngondar-andir soring jonggo malatu-latu sinapet marang sedeng bel muruk metu dahanan Prabu Bramadiraja kula dalapur kadang menika sanes lare alit sampun sok ngasaken dhateng kadigdayan Paduka gelar yekti monggo dipun buktekaken mangke wonten Blabarwaja Kendeng Kawat kepara kula malah ngumatosaken Paduka Sinuwun Prabu Bramadiraja Paduka ratu sampun kaladuk yuswa menapa inggih wagang perang mangsa Jambu Mangli kula tingali Paduka menika ambekan kemawon rekaos. Lah kok nggih ngersakaken rabi malih menika menapa nggih ngatasi cobi. Manguning das mung winangun hening. Manungsunging nala mung seke wala. Ana apa bocah menggung? Mlebu moto kaget. Ih, unjuk ning Sinuwun. Menika badhe undang pengara sayembara parang sampun tinatak. Pratandha sayembara sampun ngawiwitan. Weh, bendhe undang pengara sayembara. Wis tinabuh. Iya. Raden Jambu Mangli sampun ketinggal ngagelah wonten ing madyaning Blabarwaja Kendeng Kawat. Nyerantos para ingkang badhe mupuh sayembara ing usana Cumadung dawuh Sinuwun. Para narendra, kula. Wis padha krungu dhewe ature Temenggung Dentawiyandana. Mara padha ketokno kadigdayanmu. Arep padha tak tonton luwih dhisik tumandangmu. Bisa ngasorake Jambu Mangli apa ora? Prabu Bramadiraja tak trima keri. Ngenteni yen kowe wis kabeh padha gumlundung kaning Blabarwaja. Sinurat dening para wadyabala liyane. Kepareng ningali trajan kula. Mangka anggrung
wekdal para narendra maca pajangkep kaliyan para wadya balane surak manengker gemuruh Yaya Hambata rubuh sami sareng nyuwara swara jagoke ratune dewi-dewi para kawula kang sami ningali sayembara cacahe won ketingal pepet pipit ngupengi blabar waja kenengkawat persasat pager dengkul mubeng katon bergagah Raden Jambu Mangli nganti mripat mencorong merbawani ngalami dodo astane ora katon sedakep otot ngarencang kaya mencelang yen sinabet pedang mbaka sajuga sang nata mupuh sayembara minggah ing blabar waja kenengkawat saugeratune katon munggah ger gemuruh suarane para pandherek sami bombong marang ratu Gustine Merkut ngembat watang raposo mungsu sanggep sojo kentaran bau sayakti dingoleno prateng lampus sirna madyaning palugon ana narendra kang munggah ana ing blapar waja kenengkawat ayo ngaku kowe sapa yo aku saka Praja Pareng Gumarja Prabu Baranjana oh iya arep muku sayembara kepara nyata yen kala tak iman gulungen genderamu sayembara mumpung durung ilang nyawamu wis dadi tekadku ora bakal aku mundur jangkah Jambu Mangli wis minta sapa bisa ngasorake iki yudaku kelakon mboyong Dewi Sekeksi gondang gandeng langit kalak-kalak katon leregin sanging sang maweh gandrung Jambu Mangli murang tata nyata satyai nuwe maju ke para ngarsa
ning kewo mandika bangun selang wedangipun kudu karepe dhewe jambu mangli ngaton pikasetene kabeh para ratu sing kalah isih durung trima isih ditakoni ana sing digruwung irunge ana sing diceklek tangane Prabu Sekti Soro ilang nyawamu Pak Waikian Tutong geleling Tutup kabeh dhewe Yan Apa iki mentrem ampun tumbakku padang tumbak lang-lang indriya mangtung kangguan rimang berlino tanpa kami ngowi sikilmu kok mengkari sisi jambu mangli kurang ajar sikil temen ditugel diceplek ora iso mendang seragenan nguratu kok sampai undang caipong sikilku temen diceplek ora iso oyo-oyo kan ratu ora bejaji rek Cik rabekno bapakmu maju perang kok karo mendem ora iso mendang panggodaning katresnan ratu kaya urip Bromo diraja ayam
Ayo para ratu sewu ketoken kadidayan ayo sapa sing arep mungsuh Jambu Mangli iki Hayanana Jambu Mangli wah pancen ampuh Raden Jambu Mangli ora kena sinong benteng para ratu sewu kang padha mupu sayembara ora ana kang luwagan anandinge marang kridane Raden Jambu Mangli para ratu liyane sing waspada prayitna ngati-ati